Soho Wahyu Anom Saputro. Jereneng talangi kemono padhalipun asang nagaraja nagara sing kang maramara Prabu Singa bareng mijil sak jereneng talangi guwa Bujeleng bujeleng iblis laknat orang nopo kowe maju kowe ya Prabu Singa bareng ora bakal mundur sajangkah ae Oh ha, eh.
Yoko Mijil sak jerun ning alas jung lewang nimung Naga Dahana Soan sinuun kawoy kang soan Alokane ngatiko Wang bantarangin ngayot jomong maju sici sici Koe maju siji-siji taun dal malang pecah siramu bredel sesmu Detep tidep Perbewane Sasandara was manjer kawarayan tan kunciwa mamanise Sri nating telu Sini woko Sangya pro Desi Ngegelering cokrawala Pinulake langgon Pradining peksa kebeken Sakeng ehing taranggono Kekesumiwi Waroto tanpa selo Lamun siro Angge guru Ikan becik marata bete Sarata kang muruhing kungkom Kang ibedeh Lan kang wi Rangi
antuk wong topo ingkang mosa mongko tan pikir paweheng liyan kupantes siro guru nono keki sarataning keuru iro Yogyakarta kang para prajurit lampun sira pisan nulakda tu ing ngene caritane andelira sang prabu sasra beung ing maes pati aran patih swanda lalabuhan dipohon kaki nelung triprakara guna Rengkang tenan tepi nuhun nitrahu tompo Wahyu Anom Saputra Jos Wahyu Anom Saputra Jos Oh ha, oh ha, oh ha, oh ha, oh ha.
Anggotane diaman ge. Anggotane diamane. Aja sing aneh-aneh, Mas. Akeh bocah cilik-cilik ora ngerti apa-apa kene. Sing hati-hati ger bocah bagus sing engkel musuhe tungkal Wahyu Anom Saputra Jess Ayo yo Thank you.
apa wekes mami anak utwa ceket tunggul uripe lan aja karep mring bapes dunyo siang dalu denimu yen urip bakal mangke antoko yen tidak kudu tumulih perengkanan lalengiri niro katya kongsi kata lompen iku araning waspada yen to ono pepoyo somatya saderengipun bakal manggih karajan sampun gadhah ingkang bukti sinten ingkang sabrana pasti nampi ganjarane kawit menika sanadya datan nurut tipi tedak para bini sepuh anuruti arasa priyangga prayogane wong kang urip kudu ngerti papan bapak aki mring ragane anggonana kalumprahan ing jagat sasrawungan saka gedhening panjengku munda ingit wana putri cina gelang sarang awak mami aja nganti ndedawa lara menemukan sebuah HP Samsung dimohon untuk dikembalikan ke belakang panggung. Berita kehilangan sebuah HP Samsung bagi yang menemukan dimohon dikembalikan ke belakang panggung. Matur suwun. Sampai
nyuwun kalunggun dumateng para pamirsa budi kakung dalah putri. Semoga para bapak anggotane dipinarakne, barongane dilumpukne. Ing mriki lenggahan sampun tintiman jinipun paripurna pasugatan saking kalo sarombongan warga besar Wahyu Anom Saputra ingkang paring panglipur dumateng panjenengan sami. Mugi-mugi sabibaripun nate coring mriki kawula ki panjenengan sami dijabah dening Gusti Kang Karya Jagat murah sandang bogo tebih saking sengolo. Mugi pinaringan Bagas kawarasan kawilujengan mugi kaslametan saking kersaning pangeran. Mugi kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedherek sedulur seni ingkang sampun rawuh sami nderek mangayubagya paring panglipur. Oke, kalau ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pelangi profesional audio dalah youtuber-youtuber ingkang sampun rawuh. Mugi-mugi sedaya panyuwun panjenengan sedaya dijabah dening Gusti Kang Karya Jagat. Mbok pilih ing mriki lenggahan wonten dungkap kirang langkungipun ingkang kirang nuju prana kawula nyuwun gengsih samudra wang sami. Ngaturaken salam budaya, salam budaya bangsa, mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun. Son puji paring pangeran mugi kadang mitra sami kaliso ing sami kala dina bena ing bilahi acalakno ing panunggil karo sanjunjo budaya Jawi asli terapi tata krama mugia kita tansah widodo tena bena saking rupeta kita tansah sabar narimo maring panduming kang maha kuwasa ya sora ore ya sora ore
saja. Anti-anti nanging ning anti anggon
Ganti sasi, lo
tangisi. Muka-muka aku enggal opeli, sak tenane raman polo nyawa kena cilek ketinggal lungo. Nangis aku kudu piye dadi cerita uripmu koyo ngene. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun.